Ing sawijining taman sing ayem ana loro sahabat sing pungkasane bisa ketemu maneh sawise suwe ora sesrawungan. Dheweke padha lungguh bareng karo crita-crita lan ngilangake rasa kangen. Ing obrolan kuwi salah siji sahabat wiwit nyritakake babagan mata kuliah sing lagi ditindakake. Kalebu pengalaman, tantangan, lan perkara-perkara menarik sing dipelajari nalika kuliah. Kunti, kowe ngerti ora? Aku saiki kuliah ning jurusan mekatronika. Mekatronika? Apa kuwi mekatronika? Kok aku gek krungu? Mekatronika kuwi jurusan sing gabungake mesin, elektronika, lan komputer. Jadi, awak dhewe bisa gawe mesin sing bisa mlaku otomatis nganggo sensor lan program. Wah, menarik tenan. Terus kowe ning kono sinau apa wae? Macem-macem. Aku sinau robotika, kontrol sistem, lan otomasi industri. Kadang teorine akeh, tapi sing paling nyenengke yo praktek. Kaya akhir minggu kepungkur, aku gawe robot sing bisa melewati labirin. Wah, pinter tenan kowe ya. Tapi kuliah ngono kuwi angel ora? Yo angel sithik, kudu ngerti matematika, fisika, elektronik, lan pemrograman. Kadang kowe mumet, nanging nek bisa ngrampungake proyek rasane puas banget. Nek aku dadi kowe, aku bisa stres dhewe. Tapi prospek kerjane kuwi piye? Prospek kerjane cerah. Lulusan mekatronika bisa kerja ing pabrik otomasi, industri robotik, perusahaan teknologi. Malah bisa gawe startup dhewe. Sing penting kita kreatif lan ngerti teknologi. Aku ngerti saiki. Nek seneng ngoprek mesin lan teknologi, mekatronika cocok banget ya. Iya, sing penting sabar lan telaten. Nek ora sabar, awakmu iso stres. Nanging nek seneng praktek lan teknologi modern, jurusan iki pancen nyenengke. Wah, aku tambah penasaran, pengen nyoba sinau mekatronika. Ceritamu inspiratif banget. Matur nuwun ya, nek kowe seneng teknologi mekatronika, kuwi pancen